ditabrak kuwi ilang. Ilang, gak ilang mebel. Mebel aja tenan. Ilang wae. Tiba guling pocong guling pocong guling pocong eh pocong kok guling ujane pocong apa bongkahan jagung pocong apa ini aku ke pocong mati kok karena kegasingan gue meden-meden ini aku pocong rung iso ngilang ketakete aku pocong lagi mati rung iso ngilang bener lagi mati kok, Gan. Bener sangat. Bener lagi mati lo aja metu. Dene wong ngampur iki njaluk tulung. Tulung apa? Nali pocong kuculi. Aku iki sibuk. Sibuk apa? Njaluk tulung aku. Sibuk wis bukan ae. Aku lagi sibuk. Sibuk apa? Sibuk ngedos. Sibuk ngedos. Aku gak patah sibuk aku. Ora situ ngedos mung pareku kebanjiran. Syukur. Sama antru ta, apa? Malah curhat. Curhat ya, biar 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 sosok kawinan ta apa? Rene kowe. Wis aku
Ini nganggu Arab no lo. Nganggu Arab? Nganggu Arab. Ayo cemaju. Untuk lo nganggu Arab yo. Pocong kau sakinah mawadah. Tau umum. Caranya gak ngini ke sini-sini. Arab yo. Tau ngaji ini. Arab lo yo. Sya. Oh no pocong ini juga gila. Pocong sekarang. Dan adek. Ya. A'udhu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli fardhu maghrib. Aduh. Mas syarat gua maghrib. Halo, adongan ini aku kok. Aku lemarannya lagi sekarang kono, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La
mau wong nyulok kodok saiki wong golek rencek. Sopo kowe? Kula Permadi, Dik. Sopo Darsuki? Sanes. Apa? Kula Permadi, Dik. Permadi. Dengan nama aku ya sak pore. Sing mari ngene iku simbok kok, Dik. Di? Aku mau gelutan karo Senopati Trajumas. Kula wau wujute wanita. Ing sekawit. Kuwi tak sampeyan jotosi. Ora tak sepele. Tegese tak sepele. Aku dileno, aku ditelika. Prajurit wanita kula wau. Neng aku kok gumun, aku ditelikung kok malah bucahe mlayu. Lah iki, Dik. Sing tetulung rak kula to. Heh? Sing tetulung sampeyan iku kula, Dik. Sing tetulung kowe? Nggih. Dadi jenengan ditelikung kali prajurit wanita saking pundi? Trajumas. Kula mesake jenengan. Prajurit wanita kula keprok, Dik. Kayu kula mlayu. Dadi prajurit iki mau tak keprok nganggo kayu. Wah neng ngono kowe sing nulungi aku ya Di. Aku kepotangan budi karo kowe. Nek ora ana kowe aku mati saka wong-wong aja. Pun jamak limrahipun menungso niku sami tulung tinulung lho Den. Aku matur nuwun Di. Ateges kowe nyambung nyawa. Neng ya ora mung cukup matur nuwun. Gandeng kowe wis ketulung karo aku. Kowe banget tak ganjar Di. Mboten usah Den. Kulo lahir batin dari kelas tetulung kali jenengan, Dik. Aja kaya ngono. Saestu. Iki rezeki lho, Di. Ana rezeki aja ditampik. Nek ditampik mboten sae. Ora apik. Ateges kowe ora ngajeni karo aku. Jane kula niku nggih mboten njaluk ganjaran, Dik. Aku ora njaluk ning aku pepareng. Kejawi nek ngaten. Dadi gelem, Di? Nggih. Ngono ya gathok. Saiki napa, Dik? Ya saiki, masa sesuk disalahke. Kowe bakal tak ganjar. Mergo kowe nulungi aku. Ya. Ganjarane ana loro, Di. Wonten kalih. Iya. Napa niku, Dik? Kempel karo kepiar mbok pilih endi? Kempel kalih kepiar. Pak. Kula mulih sing kempel mawon. Sing kempel. Kersanipun dari kula beto rangkel, Den. Kowe ora usah ngijolo ya. Nggih. Ya wis kono ndodok, Di. Kaki dodok. Dodok no, wong pelanat no, mau gajaran lo sugih, mau ngajeni no. Kau milih sing kempel ya? Iya. Oke, keliru. Bukan. Ya. Kalau nyuwun sing kempel mah. Sing kempel. Tampani ya, Di. Ikhlas ya, Di. Ikhlas. Iya. Angkelah. Kok ngaten, Den? Iki pripun to, Dre? Apa? Kalau nyuwun sing kempel kok malah kelemun-kelemun, Den? Lah mau, kowe ora gatekne tembung. Kowe mbok menawa keliru. Nggih. Nek kelintu kula nyuwun sing kempiar mawon. Ngono. Nggih. Gedhe sing kepiar. Nggih. Kersanipun boten susu ning gulung kejajan. Ngono ya. Oh, dak omong aku. Matur rene. Nggih. Kowe nek ora ngelek panggonan anget kok. Matur rene. Nggih. Milih kepiar iku ya abot janggane. Tampane, Di. Sakmenika, Den. Heh. Sakmenika nggih. Ya ngingeti aku rene aja mikur. Sing kepiar lho. Nggih. Lho iki tampan ana ganjar aku sing kepiar ya, Di. Sawang, Di. Nggih. Yo. Cep. Apa? Kepripun iki? Lah kula mulih sing kepiar kok malah semelet, Den. Sing kepiar semelet. Nggih. Isih ora trimo. Walah niku kliru. Iki ganjaran sing pungkasan. Kasih wonten selawase urip kowe ora bakal lali ereng terus nganti mati. Saestu lho, Pak. Ora enten. Nek ngaten kula nyuwun seniki mawon. Tenan. Selawase urip boten lali. Selawase urip ora lali ora entek-entek ora usah kulaan eling terus. Kula milih sing tunggal iki, Dik. Tenan. Aja maju. Dodok. Dodok malih, Dik. Iya. Aku jengkeng. Ngaten. Rada rono. Sing siji ning arep. Lah, karo ngatok. Kok angel men to, Dik? Oh iya, ganjarane wong sugih kok. Nek mboten ngaten mboten dipareng. Oh ya apik lho. Sing baku nampi ganjaran pun kula manut.
karo ngadong ya. Ganjaran iki selawas sore ora bakal entek, ora lali, ora ilang, ora sakulaan ini terus. Ya. Nggih, ampane ya, Pi. Karo mangap, Pi. Anggen lah, Pak. Karo mangap sewu. Kulo nggih mangap. Iya. Oke, pon sing aku nampi ganjaran. Iya. Ah. Ganjarane wong sugih karo wong melarat. Mergo wong melarat melu nyampuri perkara wong sugih. Pun pegel, Den. Ha iya rada apa. Selawase urip ora bakal lali. Mangati. Ganjarane ya iki. Kelem tak semanake ana ngersane Kang Bromo
nampa ganjaran sing prayoga. Saestu lho, nggih. Tenan, aku tanggung jawab. Mboten kados Raden Sancaka kula ora padha. Naten Dewa Patri, nggih. Menawi aten, kula ndek mawon nggih. Monggo, monggo. Kula biloraga babagan uraken kadigdaya. Nggih ta.
prajurit wanita jebul Trengginas. Pun pawiti saking Raju Mas. Kula mboten ilange akal. Putrane Rama Patih, Rama Temtu Brajo. Punten dalem sewu sinuwun mboten nami kula umuk. Kula mboten ginakaken bedhomo. Tombak keris neng cekap kula ngangge akeh. Prajurit wanita kula ketangkep tak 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 tak. Kata mereka orang gumuna, mereka orang ngerti. Kejopo akeh mukui mati, kau biar nak nate tak suwok lo tole, yeah. Tak suwok lo boleh suki bad. Jajah desa Melanggore kau tu aku, cetane, kau bisa ngalake prajurit sokong. Leres itu, wanitamu rabu kau buat res, ini cukup akeh. Ora kene sak bene. Kula pian mbak boten ngertos dukun apa isine. Nyatane catatan-catatan. Mbok piye caramu mbok ngono lantaran sapa akimu mergo ya sinuruh kadhewe tekanmu jinangkung dening Batara kowe bisa ngunguli kados mekaten. Sak menika para kencana tentrem-tentrem. Oh. Nelakake dening panuwun. Orang nyondok bakar pisang jebul kan bisa nentrem ke negara ku kuwi kumbah dan salah kardus pekatan ben bunga rasamu mergo manut atur umpamu durung jangkep lan kono ngonmu nopo daun tuamu kue trepat kita jangkep dan yerti dunine saiboro marang sopo keng bisa kasorak itu kalake ngomong sopo Raju Mas bakal tak ganjar sepuluh kita dalam jauh kulo makaryo linambaran lahir tumuse batin hati kengi keras kulo mboten nyadong ganjaran peparing dar yolos anak kulo jadi tumuan yang lo kengi bun mas tani rame ing gawe sepi ing pamrih ngurumosen darah prajurit ngerausani kekocan wangi dari ini parang kencol. Kau ini kau bongol neng. Kue muncul tak elan ngantuk ke lubuing. Neng aku netepi. Sali cining nari bro, kocok nanti kocan. Tetep najan lembo, berkomitmen bangsani, melo negaramu, lan nyelamat ke bangsamu. Aku tetep peparing ganjaran marang. Udah itu ngerti kan? Yen bondo donya kiraku ning omah kono ya kadhemen wis ora kurang. Mergo kuwi dijo anak tunggal. Ganjaran iki bapak tak paringi lan sira kuwi ora liya putri. Lelipun putriku. Bapak jodhoke marang sira. Kusumane ngayut nopo lan? Iya putraku. Dalam sewu. Menawi ganjaran menika wujudipun putri dalem Denayu Rena Wulan. Waduh ratu to menika. Oh, nggih boten cepet tapi cepet maju lho. Oh, iki nengenke butuh negara ngewake kabutuhane kripat. Nggih. Aku tak pamer putriku sajake kaya lewo. Nyatane. Ya jare apa? Boten dalem saya sinuwun Denayu. Boten ateges kula nami menika boten. Menawi ganjaran menika kula tampi ateges kula menika kalebet Nayoko kamulo ingin sampun manjawi dawuhipun sang Nalir. Jelas. Ika menika badhe kula tampi sak metu. Kula tampi tangan kali. Ganjaran putri. Mas, rumah sate kula ora mbok tampa. Iki kula ajrih wasiat dalem. Coba sakangan ibune wae ayune kaya ngene kaya apa putrane. Kula ngertos ya. Ya rumah sate iki ya tetep moh. Mau jebule ke Jawi mereka ke Putra ya ya pulau sakit aku malah seneng nek mengku kowe ra gelem piyalo ing kawula monggo saya baru wis kawecul lumantar wong tuamu kabeh kawula bondo dados pasang sirah kaya sang kopi ini bu iki ben bondo marane oh ngaten
sing negara kota tentrem Ganjaran mah tak paringke sing mlaku tumrap negara parang. Ora liya sing sane coba. Nek kok tok rindu to. Suwun. Estunipun kula badhe ngaturaken para madya saha usahanipun kedadosan ing negari Parangkasa Trajuk Mas. Pinggati jauh pangandika dalem kula supados prati prajurit Parangkasa ingin dipun senopati ini kan Raden Sancang sinaring campuh perang kula pitados tandhanipun Raden Sancang kebasel mletik tanpa sunang mabur tanpa lap kalampah sedulur Sancang mriku dipun tingkes kalih prajurit panita mung rahayu pun kok wolar gusti nami permadi kok boten permadi Sancang pejah sedulur dados ingin ngundurakan prajurit Trajuk Mas mriku lare gusti nami permadi sedulur panjenengan menika leres mau milo ingin menang nampi kawonten Ganjaran menika sanes raden Sancang nanging lari kanemen saking karep Prabu Suna. Lah saiki yen kowe cukup matur nang pesan ingsun, jur aku kudu piye bocah rata kowe iki? Ameniku. Maji, Permadi. Nggih, rada maju Permadi. Mboten ketingal ya. Awak diadamu sak tembok malah apa iki bocah sik muni kok terus jenengmu Permadi leres loro manut ngendikane Gusti Patih ngaturke marang ingsun apa kowe sing bisa nundurake prajurit prajurit sapa prajurit boten lho cetha ta bagi saya sengalake sengasuke prajurit Trajuk Mas kowe to kan. Oke lah. Saya jujur iki kula sebetulnya. Rumangsaku sliramu kuwi ya wis kuat. Patih. Dalangku mantap sepur wong nomor loro. Lan jamu wis kuat. Lah kok kowe kuwi ngawu-awu nyilih wong suwe tak jaku nyendeni labuh tumrap aku. Tak takoni ora. Ki pamritmu apa? Wadi, iya kula Doro. Sing dangu kowe kuwi ora sah sak ing titah. Sing mripresi Sang Prabu. Kuwi sing ngapusi. Kula ya wis secara kiatu, Wadi. Kula mboten ngapusi, Doro. Kula kandha niku bloko napa wonten e, Doro? Ora to. Wong desa iki jujur, Nuwun. Saestu sipun. Saestu kok mboten mate durus Sang Prabu. Ngono Gusti Pati meruwi apa geng tak lakoni nalika ning ngajari paragan la kok kowe tak takoni ora iki piye kula niku mboten mundurke tiyang trajimas ning kula tetulung tiyang gelut ngaten lho Doro saiki ngene ning gamblang lan cetha kowe matura matur sripa pipitan inggo pungkasan. Ngeten. Nggih. Kawean kula niku rak golek recek teng alas to. Kula pun kantuk recek ing kata. Wonten satengah alas niku kula krungu suara jele-jele. Kula telesih jebul enten tiyang gelut. Dah, niki le Doro. Ning iki sing gelut Raden Sancang niki gelut kalih prajurit wanita. Wah, tandange Doro ngedap-edapi Raden Sancang. Ning jebul kok boten kuwaling nranggulangi kridanipun prajurit Trajuk Mas kala wau. Raden Sancang dipun telikung ajeng dipun pejahi. Kula niku rak mesake to Doro. Kula tulungi prajurit wanita kala wau kula kebak nggih kayu kula. Beres minggat ngapun. Ora rumangsa kowe mundurke wong putra Jumas nek kudu kula ngene sajak perang
Jenggol niku tiyang sae kok, Dara. Kula tetulung niku Raden Sancaka paring ganjaran kalih kula jurit ngono kuwi. Nggih. Raden Sancaka anake Tumenggung Braja kuwi. Anak duwe Kudu Bondo ponakane Bang BFI. Perkara ganjaran ora usah diaturno kajengnya. Lomo sok blogo. Paling saiki loro kok nabi ganjaran. Kami kersani boten nambahi boten ngurangi. Tinggal ngertos menika loro Patih Prabu Jo. Nek mengko kowe dikira pati lan ngurangi, nggih. Kaya ngono pratelane Permadi. Iki ketua darani aja nganti tambahan ngurangi, iki wong piye? Sing kita lumantar dipiragake piye kula bukane Permadi tetulung lawan si Sancaka. Oh ngaten. Nanging kula nyuwun sun pailah. Mbok pilih Raden Sancaka menika kula ingkang dados dene Permadi sakti kedah Temenggung Braja itu. Tak borongke lawan sira. Oh kan pasu. Gong, dalem. Kepareng dalam sang prabu kabeh cetha iki perlu diparagakno upamane sing dadi aku kuwi Raden Sancaka kuwi sing dadi Permadi. Walah kok langsung aku lo mawon kok enggak pilih-pilih kas nak ora opo anane digambarke dhewe gambarke iya iki contoh nggih tak desa iki Permadi. Helah, helah. Ngaku jeneng Sarjono awet urip. Dodok. Dodok. Nggih, memang yo dodok. Dodok, Dodok. Permadi. Dalem. Sawangane aku sapa? Sama nek Gusti Patih Prabu Jo. Upamane aku ki Raden Sancaka. Oh. Dan Mas Sancaka anak bondo putu duit ponakane Bang BRI. Kowe mesti ngerti watake Raden Sancaka. Tos. Yo iki anake piyai ing Parangkrep sing nomor 3. Anake Temenggung Raja Wiguna anake bondo putu duit ponake Bang BRI ora ndapa lake kok boten nungso padha Raji rening kuwi iki pitulung anakku kowe bakal tak gayer timbangan pelabuhane terus iki ana loro kepel apa kepiyang yang memilih apa coba? Alah, lo milih sing kepel. Kepel? Oke, tenang. Kepel ya, mantep. Atusan, sesok dicelek. Yes. Kepel. Gue milih kepel, untuk musa ini. Iya. Yang gue kepingin kepel, ini wujud daya kep. Kok kelemut-kelemut? Wah, mata budak kami ya. Boten. Sing kelentu ini gue jenengnya anak. Ya kok, kelentu? Wah, kulo nggih katon klintu nggih kulo milih. Kulo milih sing kepiyan. Ya, ngono ya. Puro nek ngono kowe. Iya. Kepiyan. Iki Permadi. Kepiyan. Dodok. Yen kowe nis kepiyan. Ya iku digawe kepiyan. Ajur yo ben iki. Sadar to. Kenapa? Sirahe bapak isih le. Wis nyantai mau contoh ae. Dodok cekulmu ajlak kulo. Walah kali ini ku kalian tuh sedoyo doro isi nek isi nek apa Permadi iki isi negan pisan sing selawase umrit ora bakal ilang kuwi tuh ileng terus wujud doro picis iya ora bisa gak si kuwi enak menek kenapa eh syaratnya tanganmu kudu ngaton karo tutukmu mengos ngombo. Lah mboten ah. Nek ora ngene tak kok Permadi. Nggih.
Lah kon tutuk kupon mengko iki piye? Lah contoh sami jero. Kowe ya mengko. Ora apa-apa contoh. Gak tok. Nggih, ngangge jengkeh, muatok, pangabobongan eto. Ya gelomo kok kaplok cocok iki. Contoh ya, contoh mau ben mudeng. Iya. Kepengin bro. Kepir masuk ke Ganjaran. Nggih. Sekalian kentel. Sing opo? Lho kados sono. Ora-ora. Tenggo. Iya, Ganjaran. Matur nuwun mergo nyawamu dislametke lan permati malah tok ganjar ning ganjarane sing ora-ora luwih lara wong nek dikecoki lho kaya menungso ra bidane kowe Sancaka nek kowe dikonoke rasamu piye tatangku sakit mboten kula salah ya yo kene kliru nggih nuwun sewu sinuwun kene yo niki mboten karep kula dhewe kok. Nek ora karep njur karepe sapa? Mboten sing perintah sih. Sing perintah kuwi sapa le? Niki dak wae. Ora kajal ya, Pak. Wis ajak ndrat. Heh. Wis mboten nendo. Lha iki utang. Wong kamu iki anak kok blangkat kados anak kula niku. Mboten nentet. Saestu kapaca jaga kula sinten. Durung wae kuwi tak tompo. Magang. Wis nyetok. Kepakatimu, kita orang cik. Nangin nyatakan